lagi ngatasi iki pembrongotan ndas wedhus. Terus iki lur, sikil-sikil wedhus karo kulit wedhus iki tak atasi karo alat ngene iki lur. Iki luwih gampang wong wedok yo iso. Carane ngene iki. Brongot. Ngene iki lur, brongot dhisik, terus kok dikerok. Oh enak banget iki lur, ora plepek lur. Dik rasane engko ki ora pahit. Ning kulit ki ndak pahit lek dimasak. Enak banget. Yo resik, putih nongko. Dadi kosoki. Iki carane ngene iki. Gampang banget wong wedok pinter ibu Dona lek ngatasi koyo ngene iki. Iki cukup lur san, wis resik, iki kabeh. Ilang bulune, terus iki kerek digosoki terus diumbah ra wesik lur iki. Lek bar dibrongot ya lur, silangi ulune ngono ke. Terus saiki diumbah ngene iki, dikosoki karo sepet. Gen resik, gen aja mambu sangit-sangit ngono lur, engko pahit rasane. Baru terus godhog. Kosoki ngene iki. Wis cukup lur iki, gek terus digodhog sampai empuk banget lur. Sakmene mban iki lho. Saiki dicemplungne lur, ndase wedhus sak sikil-sikile. Godhog sampai empuk.